Apa? Ndar gombes. Kondar gombes kok. Utun. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih Ken. Ceblok, Nduk. Tira
luber lebur labur luber. Lubero kesabarane. Angko saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh, ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to, dalang nganjuki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Ngono kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Jaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Wah. Papa gitu. Limbuke ucil. Ris ganti nono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan. Ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi Sukorame Lamongan. Nonton wayang kok minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji kok dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak ngene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh, ngono ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosa neh. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Perahu layar. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu, good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu,
Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Bujang. Gumune ngopo, Mas? Atase bakul wis siamo sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 juta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu besi neh. Nggih. biasa. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Iya wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro, teng wilayah Omah sampeyan, daerah Nggih. sampeyan. nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, Mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro Nggih. malam ini juga mengadakan Halal bihalal. Eh. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Halah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh, Koclok aku ning kono. sing ngejak kene ya. Lah ya Sing kiri ngejak padha. kene kok. Ngucapne matur nuwun Mas Nggih. Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya. kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Kalih Bu Ajase sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kalih Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh lho, ya iya ana keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke tepu diwingking mawon. Kula terus teng omah sisik mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wong sumbut tok, Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi mengguri terus wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis sek akhire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayar kae. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok omong. Lah jenenge wong degawe piye-piye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Hah? Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi meng teles tak candhalke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune. Kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Iya no. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku iki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pi. Kuwi bojone ben taun bridil manake aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2, Propi nomor 2. Pacar nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat.
4 PI nomor 4. Mo PI. Ah terus 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupiki. Oh. Sik to, adike Tupiki. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike Tupiki. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PI, Mo PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun asik. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadah damel nanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane kowe ciduk dawet ngono aja. Ciduk dawet piye? Aku ning nguri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono. Kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kata sanget. Heeh. Wonten saking Kaltim. Saking Nusa Tenggara Barat. Ya. Saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya? Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki? Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5. Nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi. Jenenge menungso duwe luput, duwe kami sosolen. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap, Pak. Wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobong, coret. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah. Mulai kon turun jaba. Bu Asih langsung guyu, alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane iki kok ya. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Ya, jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugiwaras sing kepareng mantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Dik Niken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng, tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Hebat. Lah. Engko nubruk raine ning pledot lho engko. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Terus improne iki sok. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah?
dalang kok Imron Akbar. Imron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Imron ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar gombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih Ken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ah, ya toh. Awas lho. Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi son ageng. saya mengucapkan selamat. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih gareng niku Garengi kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, tak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggo dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik Ken, sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh Syukur kowe. nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. itu tidak boleh lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh Seneni Nduk. Rungono wi ora oleh. rungono Mas Kok iso aku? yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora Ah, nak ayo tuh rezeki Rungono, lelaki. Mas. Iya Nduk. Rungono kupingmu wis neni. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung Nah. ini harus diberi contoh Pak De Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok blek. brune wong wedok? Duitmu Sapa apa ya ngomong? mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono Ora bayaran. Kakean Secara nek gratis. nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Ah, ku lho. Nah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, iki supaya becik, ya toh? Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas.